Yuk. Suasana Pasar Kuto Arjo hari ini jalan-jalan sambil belanja. Kayak pandeng ono bakul liwak, ono bakul jajan pirang-pirang kayak. Rame ini kaya kono kayak. Kayak bakul jajan kayak rame ini. Golek-golek iwak pitik nggih, nggo gawe soto. Sing arek moro, gratis ora bayar. Di sini kok. Kayak gue bakul kubis, bakul apa segalane. Ki ngumpul tuku-tuku kubise. Gue campuran soto karo tuku cambah kayak. Kubis kilone 15.000. Iki jenenge kubis. Iya, heeh, bener. Iki gak ora? Oke. Tomat. Kira gue, kita. Sebenarnya rana kan? Ya, wis apa-apa.